satu wong Indonesia. Daripada sakit hati, lebih baik sakit. Halo coy, arep nanti. Halo juga bro. Alah biasa mlaku-mlaku golek kanca. Podo nek no. Ini jegong karo aku. Ya wis lah. Neno, daripada mlaku ae kaya wong gemblung. Saiki acarane jedek-jedekan wae. Yap. Cocok lah. Dadi Neno. Ambek udut. Nah, dhewe kan wong Indonesia toh. Iya. Lah terus ngopo? Kowe ngerti enggak lambange wong Indonesia? Ya ngerti dong. Apa aja? Garuda. Pinter. Ya wis, saiki gentean ya. Iya. Nek semboyane Indonesia apa? Oh iya. Ya pasti Bhinneka Tunggal Ika. Bagus. Artine apa jel? Roh ora? Apa ya? Oh, pokoknya tetap satu. Kurang lengkap. Apa ya? Produk lali, tapi kelingan. Enek-enek wae. Lah apa to lali aku? Berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Nah, kuwi sing tak maksud. Lah ngelonan kuwi. Jal artinya apa? Artine yo meski awake dhewe beda suku, beda ras, beda agama, beda bahasa, ya tetep satu wong Indonesia. Ya kaya kowe ngambil aku. Beda-beda tapi tetap siji. Lambene. Saiki ngono, Bro. Bedek-bedekan bahasa kue. Awakmu nggih bahasa Jawa Tengah, aku nggih bahasa Jawa Timuran. Siapa takut? Saiki dimulai aku dhisik. Siap, guys. Cepetot, Iwel-iwel, lak bugis, mendut, langsung kulon. abuk-abuk, Abuk. Malah menang wae. Kowe ngerti enggak lambang wong Indonesia? Yo ngerti dong. Apa challenge? Jadi kok apa challenge? Ya kaya kowe kabeh aku. Beda-beda. Tapi tetap siji. Mulut juga itu. Tapi ya. Bahasanya lucu loh. Lah kan kamu iwal kamu malah menang wae malah gue. Mendut. Kalau tak jadi lah kepantaran. Ngegar ya kan.
Lah.